Orang yang cerdas itu mestinya tidak beraktivitas kecuali 3 hal. Siji tazawudun lil ma'ad, golek sangu akhirat, atau yang kedua maromatun lima asin, golek sangu donya, atau yang ketiga ladzatun fi ghairi muharramin, ya memanjakan diri dalam hal yang bukan haram. Dibagi waktu ning ibadah ibadah, waktu ning kerja, waktu ning santai golek hiburan. Kerja kan biyen ora pati sugih. Ya wis kerja seminggu akhirnya atau 1 bulan kita dapat uang berapa, ya kita nikmati kerja itu dengan hal-hal yang ringan. Ben kita itu fresh, kemudian sesuk naik kerja atau mikir urusan berat-berat yang lain itu jadi fokus. Wayang bagi merayogya menjadi baik apa ayakuna yen ta ana iku linufusil muttaqina kedue nafsune pira-pira wong kang takwa istirahatun utawi pira-pira istirahat ilal mubahati maring perkara kang mubah. Maka hendaknya orang yang beriman itu nafsunya diberi kelonggaran lah, diberi beberapa waktu istirahat atau hiburan pada hal-hal yang diperbolehkan, sing penting ora haram. Walidzali kalan krana mengkono yang bagi ayakuna linufusil muttaqina istirahat, orang itu mestinya mencari hiburan dengan hal-hal yang mubah. Qala dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala halimah luhur sapa Allah liyaskuna ilaiha. Huwallazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah adalah zat yang menciptakan kalian semua dari jiwa yang satu, kemudian darinya Allah menjadikan pasangannya liyaskuna ilaiha, supaya orang itu bisa menjadi tenang dengan adanya pasangan itu. Wa qala lan dawuh sinten Aliun, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, dawuh piye? Rawihu ngistirahatna sapa sira kabeh utawa ngepenakna sapa sira kabeh alquluba ing pira-pira ati saatan ing dalem sak mangsa. Fa ya beberapa waktu lah, 1 jeda waktu. Fa innaha krana temen setuhune kulub pira-pira ati iku idza ukrihat ing dalem nalikane dan peksa apa kulub ya amiat mongko dadi wuta apa kulub. Istirahatkanlah, nyamankanlah hati kalian dalam jeda waktu tertentu. Karena apa? Karena hati itu kalau dipaksa terus-terus untuk melakukan hal yang berat, amiat yang berat ya, maka dia akan buta. Jadi apa kabeh ditabrak kuwi. Orang itu bundet itu karena apa? Karena kurang hiburan. Pikirannya bundet, kemudian atine ora tenang, gersah dan yang lain sebagainya, gabut itu apa? Karena sebenarnya kurang hiburan. Kurang hiburan. Wa fil khabarilan iku tetep ing dalem suwiji khabar. Alal aqili ing atase iku wajib ing atase wong kang berakal ayakuna utawi yen to ana iku lahu kedue akil apa salah satu saatin. Telu pira-pira mangsa. Atau telung pira-pira waktu, jam. Orang yang berakal itu mestinya mempunyai 3 waktu, dibagi waktunya. Ehia iku saatun. Siji mangsa yunaji kang bebisik sapa akil fiha ing dalem saah robbahu ing pangerane akil. Wa saatun lan mangsa yuhasibu kang menghisap, ngitung-ngitung, introspeksi sapa akil fiha ing dalem saah nafsahu ing awak dhewene akil. Wasaatun lan mangsa yakhlu kang persepen ya mengkhususkan waktu khusus fiha ing dalam saah sapa akil fiha ing dalam saah bimat amihi kelawan panganane akil wa masyrabi lan kelawan minumane akil. Laki-laki yang cerdas itu, yang berakal sempurna itu mestinya minimal mempunyai 3 waktu. 1 waktu untuk berbisik-bisik beribadah dengan Tuhannya, 2 waktu untuk introspeksi diri, ngitung-ngitung dirinya itu sudah benar apa belum, sudah banyak baiknya atau masih banyak buruknya. Kemudian yang terakhir adalah waktu khusus untuk makan, untuk minum, untuk cari hiburan dan semisalnya. Fa inna fi hadhihi saati, krana temen setuhune iku ing dalam iki mangsa waktu
jeda ini, makan, minum dan semisalnya, aunan ana nulungi alatil kasaati ngatasi mengkono-mengkono mongso, berarti waktu kita makan, waktu kita minum, waktu kita santai-santai itu semestinya diposisikan sebagai penolong untuk aktivitas-aktivitas berat kita yang lain. Wa misluhulan iku madani khobar utawa hadis mau bil lafzi utawi lafal akhara kang liya, dalam redaksi yang hampir sama. Intinya la yakunu ora ana sapa al aqilu wong kang berakal sempurna iku dhai'an wong kang budalan, orang yang beraktivitas illa fi salasin angin ing dalem 3 hal. Zawudun golek sangu lima adin krana akhirate utawa kedue akhirate wong, kedue akhirat. Au marommatun utawa bagusi lima asin maring kauripane akil. Au ladzatun utawa kenikmatan, kelezatan fi ghairi muharramin ing dalem perkara kang ora haram. Nah, orang yang berakal sempurna itu mestinya mempunyai 3 waktu. Orang yang berakal sempurna itu, orang yang cerdas itu mestinya tidak beraktivitas kecuali 3 hal. Siji tazawudun lil ma'ad, golek sangu akhirat, atau yang kedua maromatun lima asin, golek sangu donya, atau yang ketiga ladzatun fi ghairi muharramin, ya memanjakan diri dalam hal yang bukan haram. Dibagi. Waktu ning ibadah ibadah, waktu ning kerja, waktu ning santai golek hiburan. Kerja kan biyen ora pati sugih. Kalau wong zaman saiki kok iku jenenge iku menikmati ngono lho. Dhewe wis kerja seminggu akhirnya atau 1 bulan kita dapat uang berapa, ya kita nikmati kerja iku dengan hal-hal yang ringan. Ben kita iku fresh, kemudian sesuk nek kerja atau mikir urusan berat-berat yang lain iku dadi fokus ngono lho. Ora kabeh bundet kabeh mikir gawean ora nyandak, mikir liyane tambah ora nyandak, arak main dolanan apa ya bingung. Nah, iku ya krana iku, karena mungkin saja pikiran, hati, tubuh kita terforsir untuk melakukan hal-hal yang berat tanpa jeda. Sampeyan delok wae wong sik gila kerja, sik lembur ngono kuwi. Nah, iku kan ya ora enak uripe. Stres ta, Teman? Oh, itu stres lah. Pengalaman, sehari pengalaman nang Kalimantan. Stres, Teman. Tetep kudu ana jeda. Tapi luwih stres neh ora kerja ngono ya. Hiburan dadi apa-apa tambah ora ana kegiatan sik pokok tambah stres neh kuwi. Tambah stres. Wa qala dawuh sinten Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Likulli amilin iku tetep kedue wong kang amal, orang yang bekerja untuk akhirat, aktivitas ngibadah umpamane. Atau ini juga sebenarnya bisa saja berlaku untuk orang yang bekerja ya seperti kita, kerja cari bekal urip. Syirratun utawi kesemangatan. Nek pertama kerja kan koyo ya kan ya. Ana bigu 5 arep dicekel dhewe. Arat berat 5 arep dicekel dhewe. Ana lahan pirang hektar. Oh, ya arep di nganu dhewe, arep digarap dhewe. Iku awal-awale ngono kuwi. Tapi walikul lisyiratin lan iku tetep keduwe saben-saben semangat dalam hal apapun, fatratun ana mangsa kendu atau ada kebosanan. Faman mongko utawi sapane wong iku kanat ana apa fatratuhu kendone utawa ya apese wong, kendone wong ana iku ila sunnati maring sunnah ingsun. Faqad tada mongko temen-temen oleh pituduh sapa man. Setiap orang yang semangat, setiap orang yang melakukan aktivitas pasti punya semangat di awal-awal aktivitasnya. Tapi setiap kesemangatan itu pasti ada waktunya. Waktu dia itu
kendorlah dari kesemangatannya itu. Maka orang yang kekendorannya itu akhirnya beralih ke aktivitas kepada sunnah-sunnah Kanjeng Nabi, faqaditada, maka dia benar-benar mendapatkan petunjuk. Setiap orang yang bekerja itu pasti semangat, tapi setiap semangat pasti ada waktunya, ada jedanya, dia itu dalam titik kebosanan. Nah, orang yang dalam titik kebosanan kok beralih aktivitasnya itu nenggon hal-hal yang jadi perilaku Kanjeng Nabi, dalam hal ini nikah, berarti dia mendapatkan petunjuk. Ya padha dhewe kerja itu pasti semangat. Lah nek dhewe kerja kok kemudian semangat banget, akhirnya titik sampai pada titik nadir, titik kebosanan, titik jenuh, kita itu kok ketika di titik jenuh kuwi kok mengalihkan pada atau beralih pada kegiatan-kegiatan yang sifatnya boleh, iku wis apik banget. Contohnya apa? Ana sing seneng bal-balan, jeda bekerja, dhek main bola. Ana sing tadi munggah gunung. Ana sing gitaran, Lip. Nyanyi-nyanyi, rengeng-rengeng kan ngono. Nah, nek gitaran itu kepiye? Jare ulama mayoritas yang banyak itu haram. Nah, tapi kan ono juga ulama yang membolehkan. Wong harame itu kalau haramnya musik, gitar dan semisalnya itu ada yang menyatakan bahwa sebagian ulama menyatakan yang haram itu adalah ketika musik disertai dengan minum-minuman keras, kemudian joget-joget sama biduan, goyang-goyang ke bokong dan semisalnya. Lah itu yang haram, itu yang semacam itu. Tapi kalau musik-musik dhewe nang omah genjreng-genjreng dhewe ra jelasan ngono kuwi to, mosok iku ya haram. Nah, itu tidak. Apa nek ora oleh? Nek hiburane apa nek ra oleh kan ya? Padahal orang mempunyai kesenangan dhewe-dhewe. Dolanan ora iso. Futsal tak tahu ya, Man? Ora iso. Ah, futsal. Ya wis ngejreng-ngejreng wis ora apa-apa, dhewe ora apa-apa. Sok nek wis ndi bojo karo bojone to. Bojone kan nyanyi. Wal fatratu utawi wasyiratu utawi kang aran sirah tadi yang dimaknani semangat iku aljidu bersungguh-sungguh wal mukabadatu lan nanggung kepayahan. Bihiddatin kelawan banget wakuwatin lan kuat. Yang namanya sirah tadi semangat, maksudnya semangat itu ya bersungguh-sungguh dan menanggung kepayahan. Dewi kan semangat kan ya rekoso-rekoso wae ditanggung. Kerja dhewe semangat-semangat ajane ya kesel. Tapi wah, ini kan kita mau rela bersusah-susah berpayah-payah iku nek semangat. Wadzalika utawi mengkono sirah iku fibtidail iradati ing dalam kawitane kehendak, keinginan. Kaya wong wiridan ya ngono. Wong wiridan ku arepe gek semangat salat ngono ya kayane arek dirampungke maca Quran 30 juz sak jagongan umpamane ya. Selawat ping 10.000 sak jagongan. Iku gek karep-karepe. Tapi ya mesti ana malese. Wal fatratu utawi kang aran fatrah iku al wuqufu mandek lil istirahati maring istirahat. Nah, ya yang namanya fatrah adalah berhenti untuk istirahat. Wa qala dawu sinten Abu Darda, sahabate Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku yaqulu dawuh, "Inni temen setuhune ingsun iku la astajimu yakti ngistirahatke sapa ingsun nafsi ing awak ingsun bisa en kelawan suwiji-wiji minalahwi saking lelahan." Dolanan lah. Li ataqwa krana arae kuat sapa ingsun bidzalika ngalapi kuatan sapa ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono istirahat fi ma ing dalam wektu ba'du kang tetep ing dalam sakwise dzalik alal haqi ing atase perkara kang hak. Nah, iki sahabate Kanjeng Nabi Abu Darda yang terkenal. Sahabate Kanjeng Nabi saja bilang bahwa saya itu pasti meluangkan waktu untuk bersantai-santai. Biar apa? Biar supaya nanti saya kuat untuk melakukan hal-hal yang berat lagi. Aktivitasnya Abu Darda ya ngibadah. Aktivitas utamanya. Nek dhewe aktivitasnya ngibadah yang berupa kerja
ya tetep awake kudu dikai apa iku jenenge, awake istirahat, gawe waktu lah, gawe waktu hak untuk istirahat.